Para sutresna budaya basa Jawi. Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Teguh Budi Haryanto. Kanthi irah-irahan Kena Gendam. Pak Rusmin yuswane kira-kira 67 taun. Jaman isih timur pakaryane sopir angkutan umum. Gandeng saiki angkutan umum wis sepi penumpang jalaran anane ojek online lan akeh sing wis padha duwe kendaraan. Mula saiki Pak Rusmin milih leren anggone dadi sopir. Satemah ora duwe pakaryan. Tur ya wis klebu sepuh, tenagane ora kaya mbiyen maneh. Saikine Pak Rusmin ana omah dhewe kanggo kebutuhan saben dinane dicukupi dening putra-putrane kang wis padha duweni pakaryan dhewe-dhewe. Jamane wis sarwa kepenak. Kanggo ngliwet cukup nganggo Magicom. Dene lawuhe tuku ana warung. Rega 10.000 wis kena kanggo mangan esuk lan awan. Pak Rusmin duweni kegiatan kang ajeg. Ya kuwi bakda salat asar terus menyang omahe putrane Agung kang ora adoh. Udakara mung 2 kilometer ngewangi nata dagangan amarga Agung buka warung angkringan ana ngarep omahe. Mengko sawise rampung ngewangi nata dagangan banjur mulih karo nggawa sego kucing 2 bungkus lan gorengan. Anggone menyang omahe Agung saben dinane Pak Rusmin numpak sepeda ontel. Idep-idep karo olah salira. Dina Selasa mulai saka salat asar, Pak Rusmin banjur ganti busana terus ngetokake sepedane. Banjur dipancal tumuju marang omahe Agung putrane. Nanging nembe wae tekan Ratan Gedhe udakara 100 meter dumadakan ana mobil Avanza ireng mudhun saka Ratan. Banjur mandeg ana ngarepe Pak Rusmin. Dene ana wong lanang kang mudhun saka mobil banjur nyapa Pak Rusmin. "Sampeyan lali karo aku ya, Kang?" Kandhane wong mau marang Pak Rusmin karo ngelungake tangan ngajak salaman. Sapa ya? Aku lali," maure Pak Rusmin. "Aku Wardi, kancamu jaman sekolah ana STM biyen." Pak Rusmin tambah bingung pikirane. Amarga rumangsane jaman sekolah ana STM ora ana kancane kang jenenge Wardi. Wis, le mbacutake crita ana njero mobil karo lungguh supaya enak. Pangajake wong mau karo nggandeng tangane Pak Rusmin. Dene Pak Rusmin kaya dene si Onong gur manut wae melu mlebu mobil lungguh sisih tengen. "Tenan rumangsaku aku ora duwe kanca kang jenenge Wardi," kandhane Pak Rusmin sawise ana njero mobil. "Ya mesti wae lali. Karang wis 45 taun ora ketemu," semaure wong mau kang ngaku jenenge Wardi. Pak Rusmin isih ora percaya, malah saiki pikirane tambah bingung. Nerawang tekan jamane sekolah ana STM, nanging tetep ora rumangsa duwe kanca kang jenenge Wardi.
Nanging lagi wae bingung dumadakan wong mau njilih HP-ne Pak Rusmin. Sing digumunake HP mau ya njur diulungake dening Pak Rusmin. Nyoh, gur HP elek asal kena kanggo komunikasi, kandhane Pak Rusmin karo ngelungake HP. Sabanjure wong mau kandha maneh marang Pak Rusmin. Sampeyan kagungan duit ora? Takone wong mau kang ngaku aran Wardi. Oh, ya ana iki, gur 50.000, semaure Pak Rusmin. Kene gak silihe kanggo nambahi angin. Kaya-kaya ban mobilku kurang angin, ditumpaki rada ora kepenak. Alesane wong mau. Pak Rusmin ya banjur ngelungake duwite sing pancen gur duwe 50.000 rupiah. Tanpa duweni pikiran eman, sawise pawongan mau nampa duit saka Pak Rusmin, banjur mudhun mbuka lawang mobil karo kandha. Ya wis, aku dak mbacutake lakuku. Pak Rusmin banjur mudhun saka mobil lan nyandak sepedane, banjur mbacutake laku menyang omahe putrane. Sawise sepeda mlaku rada sawetara, Pak Rusmin nembe eling menawa dheweke nembe wae kapusan. Astagfirullahaladzim. Pak Rusmin istighfar sawise eling. Wah, jebul aku bar kapusan ya. Ngendikane Pak Rusmin ing jero ati. Ora suwe sepeda wis tekan ngarep omahe putrane. Sepeda banjur disetandar lan Pak Rusmin lungguh ana lincak pring. Karo meneng wae sajak bingung. Putrane metu. Weruh bapake lungguh kaya wong bingung, banjur takon kanthi sarek. Bapak wonten napa kok ketingal kados bingung? Pangucape Agung. Ah, Bapak nembe wae kapusan ana dalan wetan kono mau kok, Mas. Semaure Mas Rusmin. Lah, kapusan kepripun to, Pak? Ditakoni Agung. Pak Rusmin banjur crita werna-werna wiwit kedadian tekan pungkasan kang nembe wae dilakoni. Nggih pun, malih-malih ngantos atos amargi jaman samenika panci kathah tiyang ingkang tumindak boten sae. Pinudune arlodinipun boten dipun suwun. Pangucape Agung supaya bapake rada lerem ing penggalih. Wah, pancen mau aku sing kurang eling. Dadi bisa kagawa kekarepane wong tanpa mikir kanthi permati. Tak akoni Bapak luput. Semaure Pak Rusmin banjur menyat saka anggone lungguh lan natani dagangan ana grubagan angkring kang wis mapan ana ngarep omah. Sawise rampung leh ngewangi putrane, Pak Rusmin banjur pamit karo ora lali nggawa sega kucing 2 bungkus lan gorengan. Ya wis, Bapak mulih, pamite Pak Rusmin marang putrane. Oh, nggih Pak, ngatos-atos. Pak Rusmin banjur mancal sepedane mulih. Ananging le mulih ora liwat ratan gedhe. Anaming nerobos liwat jero kampung. Watara jam 5:15 Pak Rusmin wis tekan ngomah. Dheweke banjur ucul-ucul klambi lan siram. Rampung siram, ngagem sarung lan kemeja koko, banjur menyang masjid amarga wis tahrim. Karipta dening Teguh Budi Haryanto.
Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Nomor 16 tanggal 2 September 2000 selangkung ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.